Siar iki mau wis mateng kabeh tuh. Urap. Ya. Lawoi pedo. Iki mau sih tak ubel-ubel mau. Mantap. Nggak marmut. Ya Allah. Enak. Ya Allah enak aja. Enak Dil. Mau sarapan kira-kira. Gua nek matang. Kok muter-muter ket mau. Tuku apa tak tukoni, tapi kok gak tak paham. Ada mikir nanti. Terus sambil ya. Dina lambat banget. Rasa tukang syuting rasa dumani. Ya, cing. Mbok rono sediluk ndek sapa lah kok kaya kowe ra tak badhok kae kok. Ngeron-ngeroni wong ae kok. Kok kene iki wis kena penyakit kucing. Jek mbok kei penyakit ya aku. Buak piring jek rene ae. Hah? Tidak nolani, gue nolani, peteng dah. Aku angkat serotan ini di perkara kucing gitu. Ini pus kok malah. Pus. Ya Allah enak Dil. Jas. Ish. Ya Allah, aku pindah ya doyan. Kok cek mbok liwek ae. Aku kunci yo lagi iki mak kunci diurat iki. Enak iki. Tapi kok gak pedes ya sambelku. Padahal kita emang bumbune akeh. Aku tak campur sego beras. Seretan sego daging tok. Kamar kungkung. Kuwi. Ya Allah enake, Masya Allah Gusti, wis nakal. Enak Dil. Kok cuman tak pangan aku dhewe. Dulu ndak tau mangan ngene. Saiki iki ndek niki dremban. Apa iki pangan? Dari dremban gitu. Nomor ndak saya kowe. Ndakku mate tak pangan depan kucing kok. Enak banget. Lirik nih, Mak. Iya, usah Kencing ijen terano. Ya Allah. Dil enak ya. Kurang pedes tapi mah yo. Tapi saiki mah yo aja pedes-pedes. Enak Dil. Tapi syarat nih dapat cicilan. Santan gitu. Dila ratu manika tak ulu dewe. Serang kusi, telake, tonggo, telakku dewe. Semua orang murbek mati nih. Ini kuncinya. Kunci yo enak ya. Kunci sini yo kelak curap. Wah enak. Kunci. Ya. Ora enak panganan le yo sing enak kok ngene.
Kucing gue pengen. Eh. Gue man. Bilang. Ya. Sudah ada kucing. Ya pedes ya. Ya Allah, ngerasa nomangan iki aku. Biasanya orang ngerasa nomangan. Kebantu. Bila pengen. Kesampak ngene. Ora tak ngene. Tak ulu dhewe. Iki ngilang. Bau tidak sedap. Keringat-keringat kita ya. Mantap. Enak banget. Wis rek dami rasa mbok kaya apa-apa. Mangan ini wis koyo wong kesurupan. Ya Allah. Tak baik. Kira tak asik. Gak apa-apa jare. Ya. Enggak susu. Lah buka Mbak mau. Paling. Lah aku lino utuh. Kowe nek gak hati-hati, wis tau kowe sing baru pokoke. Iya, sing kena aku Mbak engko. Seger Mbak. Mantap. Kayak oman iki ganteng. Aku wis mau ngomong ngono neh. Banyak kata-kata Iya. kowe yo. Kayak mangan wong ganteng iki. Walah. Kenyil aku untuk kududoy. Ora rasane wong ganteng. Kok james gila nih, gila lah. Ya Allah Gusti. Us. Kulo dontot di. Us. Jijak aku, jijak. Walah, Gus. Nah, iki kerupuk konggone anu di Bu Sumarno. Bu Sumarno. Wis ora nek langanane ngene iki wae. Nek gawane kerupuk tak kira-kira. Ya ora tak ndumno. Wis aku pokoke ngene iki gak kudu ndumno. Sampeyan cangkem nek ndumne. Ya sok ya wis. Halo orang. Enak sing iki, kenak sing iki. Wis tak ulu dhewe. Bledos wetengku wis. Terus ngono wis hapus. Tak apik-apik yo jek elek. Tak elek malah tambah elek. Aku iki sepanggonane wong kleru. Nah, klo. Del. Metang ae ndel kowe. Terus? Oh, Mo. Ora ro ki matane. kilo. Iki panganane nak yo
mutah kok. Lho. Tutahno warken lho. Enak. Ora sanggup kayak ini kok wedang wis stop. Sego jagung, urap, sambel ya. Persis manggung ganteng. Cukup dudoy. Rasane Joko piye rasane? Ku bojone Joko ya. Ting. Tahu mambu ora? Joko kan Joko mambu mbok. Lah yo kuwi gak roh. Lah wong lanang kan gak iso diterima. Heeh. Wong wedok ta. Lah tapi mbok tekoki ting ora. Masih jujur. Nek karo wedok dhewe yo ora. Gak, Gak. gak Nah, mambu. nek karo wedok dhewe yo gak. Wong dhewe anu isin. Oh iya berarti gak. Beda to, Pak. Lah nek untuk pembedaan terus ambek sapa? Iya piye? Heeh. Piye? Gereng. Untuk pembedaan terus tak bedakno ambek sapa? Dudo yo wis yo dudo yo gerenge piye? Hmm. Ya padha gak ngrasakno. Lah iya. Lah nek umpamane anu cara bar entuk Joko entuk Dudo ngono iki ya iso ngrasakno ya Mak. Lah iki Joko dudo sing carane iso ngrasakno. Lah aku carane rasaku ya wis kuwi, lah mak rasane ya wis kuwi ngono iya iya. Ayo pun jajal Mur. Ngono sedelok ya. ya jalani. Nanti COD. COD min Mas Deni. Nek kowe golek COD Dudo, mak COD Aku Joko. Joko yo. Lah nek mak carane COD Joko cah, carane duwite akeh kae sing gelem. Heeh. Lah aku Alah duwe modali. Sing penting kok rasane. Iya ora? Ayo COD Dudo mbek Joko. Kita semayanan di Mas Deni saknan. COD Joko Dudo. Iya ora? Engko nang hotel anu yo, hotel apa, Bu? Ami ae. Ami. Ami, balah, Rahma Suryo. Iya bener. Lain jajal ya. COD nang rasane Piye? piye? Wong iki jajal kok. Iya jajal. Aja Ora tenanan Ora iki tenanan. jajal. kok koyo ngono, Mur? Alah, ngene iki yo boleh kok Omong kosong. ngono kosong. Pamane tenan ngono yo aku yo rontok piye. Oh, kosong. Tapi nek Joko mbek aku akeh geleme dhewe. Lah aku wani nuku cah. Nggih ya. Tapi mak kan umpamane wani modal. Iya, wis raine ditutupi lah. Ditutupi Luna Maya apa tutupi apa ngono ya, Mak. Oh, ngono isore digambari sing mingkup. Iya ngono. Sing koyo jeprawan ngono. Iya le kok anu ora kok buka haus. Lah telu Mur kaya wah. Sing Joko ayo Pak Mur. Ngembur. Wong nek wis duwe anak-anak ngene iki kene di usia umur 50 lho. Wong nek yo nek makan kok yo enek pengen rapi ngono. Nggih, Mak. Pengen Karena memang itu anu Mak, kayak kubur kedua ngono, Mak. kok yo pengen ditumpahi, kok yo pengen goyang ngene ya mesti tahu enek cerita yo. Iki cerita tenan ya. Wong ya cerita Tapi kisah nyata. Mak, Nah, cerita. wong cerita tenan. Hmm. Umure di atas berapa? 60, nek gak 65. Cerita dek niki yo disenengi wong. Yo padha tuwane ngono lah, padha dudone. Mbah Dudo kuwi mau ngombe obat. Terus ngombe obat iki mekan terus ngono. Oh, nganu perangsang. Ndekne walah, Mbak. Kekuatannya berlipat ganda. Bener tuwek lah, tapi kok Berlipat ganda. Digowo ngadoh. Aduh, Mbak, aku gak kuat, Mbak. Aku melarikan diri. Ngelayani ki mung Iya, gak kuat. Melarikan diri. Lah nggih. Oh jenengan pun sepuh kok yo cek butuh ngono le, Bu. Aku ngono. Alamak Mbak Damis, aku gak kuat, Mbak. Aku harus melarikan diri. Oh, gak oleh kelambenan, Mbak. Wis pokoke ngono ae mekan terus ngono. Batune berarti 252. tegangan tinggi. Tegangan tinggi. Terus ndek kene iki tenek-nek Mbak wong tebu. Yo daerah ndi yo. Ngono ki diombe obat wonge dilalah mati. Overdosis.
Kok overdosis maksudnya dia ini ngono mati. Melakukan perbuatan zina dengan wong mati terus. Nah itu ya Allah. Sehabis melakukan itu mati. Dia apa saking menggebu ngono. Yo obat tok Mbak Marai. Ya Allah Gusti. Pas ngene umur sak meniki sekarang tobaté karek golek dalan sing padang. Iya nggih, ora nggih pokoke wis keluargane dhewe wis gak mikir apa-apa. Sing dipikir apa pancene wong mikir salah. Wong pengen salah ki kadang butuhan nggih. Iso muni ngono ki butuhan. Iya. Nek butuhane ora cukup, apapun dilakukan. Aja ngono. Mergo butuhan. Nek wong mendesak utange akeh, dijak ngono kuwi, ra ketak awake nyonyor yo. Yo wis dilakoni, kadang kebutuhan nggih. Mulane yo wis butuhan iki awake dhewe saiki iki hati-hati. Aja ngantek keblegong, aja utang bank. Iya lek wis saiki gak iso ngomong ngono. Lho aku ki iso ngomong cerita ngono ki mergo aku nglakoni nggih. Nek gak nglakoni aku gak ngomong. Kebutuhanem sepiro nek wong lanang ketoke kurang, ewang ono. Ben gak ngantek kurang. Siji, aja utang kreditan. Kowe kreditan ki gak ndek panci utang. Beda. Gak nduk cuwo utang. Manci ora duwe godhong. Ora duwe omah, wong duwe kulkas, gak duwe kulkas ora apa-apa. Sing penting ki nggo gedhekno anak. Mun anak mbok gedhekno pinter, anak Jawa, yo mbok ora duwe diewang-ewangi nek perkara. Yakin kowe. Tapi nek kowe penomo mbok utang sing sengsara anak. Wis apa enake iki duwe kerupuk sak cuwe yo wis diolah. Saiki iso omong ngono lek. Lho, aku ngomong ngono ki aku ndek kae melarat. Ngono lho nggih. Duwe ku apa tak dol, aku mau utang. Aku utang sing tak nggo dodolan kae nggih. Aku memang utang, tapi nek aku wis dodolan gak di apa-apa, duwe ku apa tak dol, sendok tak dol sendok, piring tak dol piring. Tapi aku adol sendok aku mikir iki ku nek tak dol entek aku bingung, aku kudu mergawe apa. Dadi kena tak nggo nyambung urip, sendok kuwi tak kena nggo nyambung urip, aku mikir apa ya sing sekirane aku dodol omah. Sekirane apa ya aku sing iso payu awakku. Yo ngono mau. Yo ora ketane sawah matun, ora ketang sawah tandur tengah dalan balik. Tapi kan wis entuk dhuwit kok enek brambang melok brambang nek buruh ki aku gak memang karakterku buruh iki gak suka nggih aku gak suka aku iki sedina utuh. Aku sedangkan duwe anak cilik ngono. Aku suka, tapi anakku cilik-cilik ku mau lho. Ngantek sedina tet anakku rusar kaya ngono mau. Gak iso ngopeni anak. Dadi kan iso diwangi wong lanang, kene iso ngopeni anak. Ya kaya matun kok mijet kepakane bar ngocek. Aku kok matun kok mulih anakku wis enek sing ngopeni sing nang omah. Maksude genekan ngono lho. Lah nek tak tinggal tet tak yo pakane mergawe. Aku mergawe terus anakku kleleran. Wis digolekno kuwi sapa? Ya telake dhewe karo telake anake. Wis ngono iki yo ndadrah ketok wetengku arep iki mesti aku ilmuku keduwuren ilmuku. Angger wetengku arep ilmuku dhuwur nggih. Sing penting tak dongakno yo nggih hati-hati jaman saiki wis ora usah utang-utang. Keblegong nggih kowe keblegong nek jenenge bank malah disita bandanem. Tenang, tangi gak mau tau. Nek kowe kayam dodol entuk 100.000, entuk mungkin nek digawe 100 repes iki kowe mok badhe piro? 10.000. Cukup ora tinggo mangan. Nek entuk badhe 500 kowe langgek badhe 50.000. Ngono. Dipekno serepes. Ngono. 100 repes kuwi badhe. Lah nek kebutuhan liya-liyane ndak iso tinggo nyarutang. Kowe mek iki padahal mergawe mok kuwi tok. Uga di sampingan, kudune kuwi di sampingan. Kowe mek utang iki kudu di sampingan iki bojo mergawe kena nggo nyarutang, sing kene kena nggo mangan. Tapi kan tahunan. Wong apa ya seger waras terus, apa sehat terus, duwene apa ae wis. Sing penting duwene apa, pengen motor ora sampe utangan. Duwe dhuwit pira tukokno motor blong. Disawang wong kok tumpakane motor. Ora urus njaba ora urus. Mun nek polisi menggok balik ae ora usah. Lah piye?
Lah kowe nek nganggo motor blong ndangak aku kena kepolisian gak sah. Menggo aku dek kae pengen kuyo ngono kuwi. Diwah wong aku cul dek kae diwah wong kere. Bener kere tapi diwah wong. Danes kalau motornya kok nyaranya. Arah motorku blong. Lagi iso cerita saiki. Nek dek kae yo gaya motorku anyar. Blong. Sampai ditarik nih. Tawut model bongkoh kowe terus apa kolap dok laptor ngono tutno ngaret ditutno bongkoh ora aku yo guyu lakone wong urip ora gampang karek saiki karek nyawang gak apa-apa tapi kita ceritani lagi kemuni ngono tak ceritani riwayatmu yo sing hati-hati ora sampe utang-utangan sekiranya awake dhewe gak mampu duwe napa didol di sawah ya didol sampe nggo gedhekno anak ora usah gaya mewah-mewah nggo ngopeni anak sampe anake gedhe sapa ngerti iso nuku ngono gak iso tuku yo wis pancen yo cukup sakmono wae ora apa-apa sampe nek pikirane ayem aja utang akeh aduh aku tak ndang turu nyanyi nyanyi Mbak ayo Mbak Elingno leh, Mbak. nang kowe dirku situ kontane kok ben nyanyi Yo, sih ngono. ben tenang aku nek kono nyanyi aku tenang Oh iya, sampean yo tenang yo nek ngono. Wis guys, seger waras dono sengkalane cedhak rezekine dono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.